spesial khusus kangge aku masyarakat berarti para kongko Mimi Eriko singan masyarakat Widasari wong blok udang asik spesial khusus kanggo wong blok udang kang di paidalan blok apa jas wong blok udang blok udang jadi barang blok udang jadi barang udang jadi barang terus ayo warga hasira selingkuh BBM karo wong lanang sing ana ning taiwan sesel khusus kanggo Bunda Uci Bunda Widya kanggo Nep Yuni Yuyung Sleman hati lawan kita duri BBM demi jadi barang matur kesuwun sesel khusus kangge bapak panitia ibu panitia ora ketinggalan kanggo ayah patan Mimi Eriko sesel khusus manik kangge wong Widasari kabeh ase